Kurniawan Suwoto yang kagelar bincang untuk RSPD Klaten. Nggih, Pak. Nah, niki mangayu bagyo kalian marga Buntalan nggih sami gelar budaya. Ternyata warga mriki tetep eksis nggih kepareng wuri-wuri dhateng budaya. Nggih, utaminipun wayang kulit, Pak. Nggih. Nggih. Niki mugi-mugi kemawon menapa ingkang dados kajatipun marga mriki kaidenan dening Gusti Allah. Amin. Marga ing Buntalan pinaringono rahayu wilujeng sehat lahir batin kebak barokah sateruse. Amin. Denipun seduluran kalih warga burung mboten pedhot. Nggih. Karena kula teng mriki niki dhewe Mbok Grandong niku. Itu kula pun diarep-arep niki pun dijepaki jenang lot tenan. Nek kula mboten teka mesti mangan kulit apa mati jejel-jejelke malah sampe. Nggih. Langkung-langkung Mas Sigit, Pak Budi, lajeng Mas Yuli lan sedaya kemawon. Kula niki nek teng mriki pun kaya dene kebun mulih ning kandhane. Pramila kula mboten saged atur menapa-menapa kejawi namung pandonga pamuji kunjuk sanipun Gusti. Iki sedaya ingkang dados kajatipun marga mriki kasembatan. Amin. Tulung ingkang dipun seguyung sedaya mawon rawuh tanggal kalih menika kejawi mengeti HWN Hari Wayang Nasional ugi mengeti sekawan dasa dintenipun dianom dipun gelar wayang kulit untuk SPD sindanipun 50. Nggih, menika dalu menika sampun dipun tata, panggungipun sampun dipun tata. Iki bangking mriki kula mengke tilek teng mriku dados kula niki begini iki waduh. Kok kathah men to, Dik? Ayangipun. Aku pilihan kok nilai ngono-ngono iki bali nilai Mbak Yeni. Lah iya. Wah, ora wani omah. Mergane adoh kuwi mergane. Nah, nggih. Antara gate pirang-pirang iki. Nggih. Lah kaya ndelok video kaya kaya Sinten, Pak, Dik? karane bunda kuwi ora ngono kuwi video call apa ngomong bujukan kok video call kok Nggih. Dik, nggih badhe nyuwun berkahipun, Pak, Dik. apa Bawa. ah nggih matur nuwun Nggih. iki jane kula wau injil niku kula niku kewirangan Mas karena kula pun ngundang tukang klipur gawangan kelir tekan gawangan kelir tekan kene jadi tukang klipur mulih melentung gawe gitu ya bergolek toko aku iki wae ngomong wae elek oh ya gulen nek gitu ya Nggih. nggih niki Mas anu Mas Pak Leki ya Pak Mas yo. nyuwun pelok barang kula itu ciri khas kula itu senengane pelok barang nggih iki nggih ngangge musik Nggih, biar hebat nggih biar gumyak. nggih Mas Antoro kali Mas Bungel Nggih. matur nuwun sangat Bunga ini nyepelek nih. Ya tut ngono ki oh. Piye to? sapa Bunga, Pak. cangkeme elek Lah iya. Pade, Cok. matur nuwun Mas Gepeng sing wau dalu mboten nderek kula mergo sakit ben niki nggih iso nderek adi kula mboten napa-napa Andel wis dikek ya lara-lara mung perkara kula langsung wengi ngene kok mesti ora mangkat kan wae nuwun niki para bapak-bapak sedaya Tasih berkahi. kasih kathah sangat Nggih, matur nuwun. Purgasanipun menika sedaya pengarawin niki dalang sedaya. Nggih. Inang Asta Bonang menika Mas Fajar niku adalah mahasiswa pedalangan terbaik tahun niki lulusan ISI Surakarta. Tepuk tangan. Ini lajeng dalang sedaya iki. Nggih. Ingkang bedhug menika nggih dalang, Pak. Niku anak kula Oh, nggih. sing barek. Kula panjenengan mawon mugi-mugi kula lan mantu. Amin. Nek mantu ra ngono sing repot ya Piyayi Buntalan. Sebabipun menapa Pak Tantu? Tukang masak Piyayi iki mesti. Gandong. Golek grandong. Nggih. Anggere golek grandong iki tukang masak karo bapak cendak ngene wis wae. Kiraku kowe tan citra
ngapunten iki rada watuk pilek ning mboten napa-napa. Mboten napa-napa Pak Dik. Lha niku piye carane iso sehat sing penting kula niku magang. Nggih. Obat ora tak penting nggih, sing penting magang. Nggih. Iso mayang iki alhamdulillah. Nggih. Terus sadurunge wis ora pati sehat, diece karo coro-coro kuwi. Terutama niku lho Dik sing ngundang niku. Ngendang karo bontot karo Malik padha wae. Pripun Pak Dik? Wis Ini kok kadosnya jenengan diterketen mitra kok Pak Dik. ning mitra ki ora disuntikke iku ora nggo status. Oke. Sausé pripun Pak Dik? Coro-coro Status iki mau aja nganti oknam sing nggoni sapa. Ah iya. Lha apa okname dadak bon-bonan wong ngono ya. Nggih. Merga suwe hangan Pak Naryo Pak Kira Pak Kamto. Pak Kamto tambah anu Pak Kamto anu Pak Kendang. Kopi nek ngono kuwi. Oh, Pak Kamto Pudi. Pak Kamto ne dhewe lho. Oh, Pak Kamto Kampret to. Oh. Heeh. Kuwi cangkemmu yo elek ngono. Karo bapakne Pak Kampret. Oh, alah Pak ora beneran. Lah persis kau mburi kuwi. Ayo Pak Kamto. Wayang kina maruta ambal-ambalan teni sampai sare Pak dahar Dik. Ora sembodol awan tulus dina ora tangi kok ngicek neh ya. Ora sebodo sing ngalor kidul gowe enem lele. Sabakmu. Suwe hangan bani rasa kulangan hantu bicara kurungu semoyo helingo yen tak enteni Kledang lagae bocahe teko Matur nuwun nggih Pak Dik. nggih nek wong nyuwara ki cah loro ki menengoki wong loro ki jajan ki cerewet bae Niku trah kok. trah Kebrabian sejahtera niku. nggih matur nuwun kaliyan nyuwun donga pangestunipun. Nggih, pun Pak Dik. Salah satu keturunan dari Hutan Timah Putra Swargi iki singkek nunggal niki lak rencana bintik-bintik operasi sesar. Nggih. Anak kula Chandra garwanipun Mas Hari mugi-mugi enggak pinalekan napa niku enggak lahir diparingi tingkas. Nah, pokoke esuk ben nek lahir lanang wayangan. Nggih. Sinten Pak Dik? Lumayan dan mencu. Nggih. Bang Maipe. Kok nek sing mayang bibit suwe kok